Ayang, ya. Mawar hitam, oke. Mas Fonten, ya. Yo, bersama Gaza Musik RD Profesional Audio. Tresno kuwi akeh macoba. Arepku meko ngerti tresno iki yen aku sliramu Senajan ora bisa bakal tak tunggu yen durung kapisa brekang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang aku Mas Mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi. Buana arti kawula atur kula lapuk tresno tetan dan saking coba pariwangi abadeni tairing tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu isih ngeliti. Bersama Gaza Musik. Spesial buat terang-terang putri kita dukung bareng, yuk Gaza Musik.